kudunge dawa jubaya mbo ayu-ayu brugutan jaba usut kula sapi-apike wong niku wong sing apik jabane ya apik jenenge Allahumma amin. Niki kula bahas perkara Rajab niku wulan mulya. Alhamdulillah umur kula niki tasih 23 tahun. Jenengan gak ngandel kahancene lem. KTP. Kula kelahiran 12 Oktober 2002. Cangkeme sapa muni ketok tuwa iki Mak. Sampeyan ketok enom masuk guru rabi, lah wong bojoku wis loro sampeyan durung. Tadi tak mikir butuhan. Kula bendina bobol wong tuwek, ketok tuwek. Maka nambane nek ngaji kula tolong sing didelen ngarep sing nom-nom sing ayuan. Sing semangat kula sing kempong ngene iki tuwek ngarep masyaallah. Kate tawayu lho kait mentir wis kadaluwarsa, keracunan. Expired. Niki pengurus tak ya tuwek-tuwek pisan iki. Alhamdulillah. Murid kula 600. Kula mantu pun ping 18. Mantu pun ping 18. Pun mutu 17. Sisituk dulu. Alhamdulillah. Di murid-murid niku kula olehna padha muride kula rapi. Kula olehna padha jamaah kula rapekno. Ben ulang siji niki rapekno lare papat. Iku lho dhewe sing ijabi ngoten. Kula nek ngaturi anak-anak, nah pokok murid-muridku kabeh nek kadek mantu utawa nyunahno pilih wulan 3 nak siji wulan Rejab nomor 2 besar nomor 3 lahir aja liyane. Wulan sing paling sae damel duwe gawe nomor 1 Rejab. Insyaallah nek omah-omah gak gampang geger nego mingkep. Lho jenengan muni Rejab lak mingkep. Muni muluk lak mengo, wong rabi muluk lak geger. Lho nggih. Alhamdulillah Gus, kula ngrabekno lare niku 17 18 lare. Mboten nanti kula ndak bulan muluk. Bulan itu sing kula suwiri iki siji sura 2 muluk. Nek liyane kasepan. Sura muluk sawa kula mah. Sura mulut selawat. Ana arek kok rabi mulut katon nitene mawon. Lho Gus mboten dosa dos ngeramal, mboten ngeramal. Tiang siyen iku ilmune ilmu titik. Ana mendung nang tuyung kilat gelap-gelap niku tengere katene napa? Kok ora nek kate udan nang goro ceblok udane. Napa niku mboten ngeramal? Teki. Rabi mulut sapa ngomong apik, sapa ngomong elek. Mulut niku lahir Kanjeng Nabi. Aja dibiji lahir Kanjeng Nabi lahir memang bulan mulut, tapi dalam keadaan bahagia apa duka. Kanjeng Nabi lahir yakin lho. Nomor mana Kanjeng Nabi lahir gede-gede perang gajah. Mula-mula rabi mulut pengen-pengen wong Jawa nggarai kakean. Begini cangkem sih kalau cocok. Nomor loro bulan sing kenapa kalau matur bulan Rejab kok sae? Jenengan kula kek rahasia. Dituturno kan mboten? Kanjeng Nabi lahir bulan apa? Bulan apa? Niku secara semangan sosis kok ngrungokno. Asma dulu. Berarti terus nomornya itu mana? Apa diwayu loh? Bukan ada diwayu ya kok bagus nama. Loro apa meneh-meneh. Bahaya. Ini ngatasi saya liane ini kumpul.
Masa gak kuat itu. Apa nih? Ya Allah, alhamdulillah. Coba kobra. Ternyata mbak ibu banyak metu nomor ibu telung bololoro kalau pun kena apa Kanjeng Nabi lahir bulan Maulud gitu. Mungkin apa buat? Takut habis Rasulullah lahir bulan Maulud. Maulud Rasulullah lahir secara jasmani. Tapi Kanjeng Nabi dorong rupa jasmani tasik berupa nur, berupa cahaya, berupa roh, ditiupkan rohnya Rasulullah diturunkan ke rahimnya Siti Aminah tanggal 10 Rajab. Mulai tanggal 10 Rajab nurnya Kanjeng Nabi dimasukkan Allah ke rahimnya Siti Aminah. Ayo dihitung Rajab, ruwah, poso, wal, selo, besar, sapar, sama bulan lain. Mula pun jeri ulan Rajab itu 10 Rajab. Mula poso Rajab itu paling apik 1 sampai 17. Nek gak iso 1 sampai 10, nek gak iso cukup tanggal 10. Kapan 10 Rajab? Tanggal 31 Desember dina Rebo. Baru lah begini sih Bu. Kok cita ngerasa ya Allah. Makanya jari tak dikei lepek ki mergo galune kan mari lohor wong wis saged. Bulan paling saya deh, 1 Rajab, 2 Syawal, 2 besar, 3 lahir Jumadil Akhir. Sing kula ngiri kesian kula dhewe. Sura gak wani, mulut gak wani, sapar gak wani. Sewa gak wani. Nek sapar tasih wani kula ruwak tasih wani. Tapi gak tau kanthi. Kula wong Jawa niku aja sampe ilang Jawane. Ngono ku dibantah Gus kula ngaji. Kabeh dina niku sae Gus. Sopo sing karo kabeh dina niku apik. Tapi di antara sing apik ana sing luwih apik. Ojo kaget gak hitung-hitungan. Celane itu. Ini motor. Mulur wae ayo ke arah-arapan saya insyaallah. Aja lali sandan kanan Jumati. Wong Jawa aja tinggal Jawa. Niku penting niku. Alhamdulillah. Mula wis barokah ngaji tak dono selamat kabeh sugih dunya kabeh. Sing guru payu tak dono ndang payu. Gurine jenengan ya. Niki burung payu kabeh. Niki burung payu kabeh. Lu ganteng kok gak payu. Kuatir kula besok tangan ya manut iku gak payu. Benakno payu. Lho nggih. Sampeyan sing burung payu-payu kepingin kang payu. Nggih. Ngesili anake wong kok wangel kenek-kenekane. Ayo kayak wirite, Gus. Lho kula kayak wirite. Ngeser anake wong kok wangel kenek-kenekane. Tombokne tapakne sing rumpet gampang. Badane sulel jam 1 jam 2 melek. Wudu sembahyang hajat rakaat mari sembahyang hajat ninger lungguhe ngadeg arek omahe arek sing disik. Moco. Lopo? Ya Pak Bu. Dulu ana sing dulu. Mari sembahyang ngadeg arek wong sing disik. Yang meriang juga kayak tinggi bisa. Lu ngajarnya lodok bisa. Kecil bolongan lu kecil itu loboni. Mari sembahyang ngiler ngadeg arek wong sing dimaksud omahe. Maca napa terus? Mboten nang ngarepe omahe mboten. Ngadeg arek omahe. Umpama omahe wonge madhep ngalor berarti mari sembahyang madhep ngidul.
khususon ila jenenge umpama wedok ya lanang wedok padha umpama wedok sing kosir jenenge umpama putri umpama ibuke jenenge Suwarni umpama khususon ila jaban bayine putri binti Suwarni lho nyowok lho tiyang niku nek iso nyowok wong nyowok niku aja kathek njalukno aja kathek gawe jenenge Pak Mir ora mandi Oh, ibuke. lho jenengan tanggeti sing medaya ten griya kula daya kula antri ta mboten kakak terus takon sing paling penting nyowok niku jenenge mbokne mergo anak iku guru mesti anake Pak Mir wis mesti anake lho ngapunten ana wong wedok niku kemeten guru rabi meten Dhisik. disi meten mlayu wong rabi wonten apa mboten ngoten niku akhire rabi tuku paham rabi tuku nuku wong lanang maksudnya diedun sakmene rabi anakku anake kebuku anake sing lanang padahal gak melok nyentuh ngono lho Bu tapi arek iki wis mesti anake ibune ngomong iku jenenge ibu jenenge bapak suwe khusus ila jenenge sapa iku Mang ya binti sapa nek lanang lho bin pancet lanang jenenge ibu panjenengan maringi ya Allah luluh tunduk takluk manut welas asih dhateng kula Al-Fatihah ping 11 cek diwelasi Rungokno Mas Kau. terus diwacana Bismillahirrahmanirrahim ping 786 786 niku nek tukang wiritan petang menit 5 menit mari jenengan upah iku mergo burung tau lakoni nek wis gelem wiritan tak kalau repot-repot itu 180 ngenteng wong repot enggak ilaha illallah 125 sirine sewu Siri ya, Kak. Allah sewu bismillah 786 niku 5 menit mari diwacana bismillah 786 pun beres menene dilakoni sampai 7 dina mergo saben wong kuwi duwe jenenge dina naas dina naas Senin Selasa Rebo gak ngerti bikin Senin sampai Minggu lak betuk lakonono 7 dina nek ruwetane ana penak tak hitung nang naas tapi yo jangan sapres tak hitung lakonono 7 dina kok durung ana perubahan dilakoni terus sampai 41 dina tapi nek mari bismillah kalau ditambahi dosise diwacana bismillahirrahmanirrahim sun amat anjiku jaran goyang tetegur terai kasar cemetiku sedolan aku pakupat kula wewengan sun sabetake gunung jogrok syukur asat sun sabetake jaban bayine pedhut turu tangi aku pedhut tangi kula mrene aja iso turu nang ngombe yang kenyang jaban bayiku edan kedan gandrung ora mari yen ora ingsun sing ngandani yaiku dongane wong lentrik jos ya Allah kalau nek takon aku tapi itu ngomong nek takon bisna aku dikairin nah min Sulaiman sampai itu hari gua aku ngomong ini duwe hajat niku mandi Gus tak mandi yo nopo sampai